Prikatotyan Bratasena Kampapa lengbang pintulu aji sari wangulata mong kathek wong sembar tata yen ngandika Sumalegara pindha kuntur kadang panenggak Pandhawa mawa sindung yen lu woi lah dalah edan kadang-kadangku Yayi Prabu Gentayuda edan ana dawuhmu apa Kakang Prabu Darapasura Kakang lan Yayi Prabu Jayeng Testi inggih wonten dawuh kados pundi Kakang Mas Prabu Darapasura mandeg disit mandeg dina saiki nggonku kelawan jeneng sira kadang-kadangku Ratu 100 negara kang nunggang gajah manggul gada bahkan lumarak paling madaning Praja Ndwarawati Payogi Dewi Lara Ireng ya Dewi Bharatajaya ya Dewi Wara Sembadra la iki ana menungso iki menungso apa gender apa gedhe dhuwur ireng iki pakulitane monggo dipun dangu urumuhun Kang Mas Prabu Darapasara iya Yayi Gentayuda nggih Wasik jenengmu sapa papan dulurmu tiga wis wah lekno mripatmu jembrengo tali kamu wakno gobokmu wah sengak omongane dina saiki aku panenggak Pandhawa kekasih Raden Werkudara ya Raden Bimasena Putut Bujagiri Jagal Bilawa ya Bayu Putra edan jenengan sepasar kok dinggo kabeh edan ketingalipun menika sanes satriya ingkang dipun damel kenteng Kang Mas inggih Kang Mas ketitik nika keker naken dados badanipun badan dengkulmu kuwi wis meneng adik-adikku meneng kabeh Gentayuda kelawan Jayeng Testi ngene lah banjur kowe ana perlu apa nyegat marang lakuku sawadyabala saka ing negara 100 negara nunggal gajah manggul gada kang minangka dadi kekudangane Dewi Warasembadra dina saiki Werkudara ya kuwi lagi goleki kekudangan kuwi mau Ratu 100 negara nunggang gajah manggul gada kowe bakal lumara paling madaning Praja Ndwarawati ya ngono ora bener aku bakal boyongi kelawan Dewi Warasembadra jalaran opo aku ki mau tresno banget Werkudara tresno banget kelawan Dewi Warasembadra mulane kowe iki ora sadadak ngalang-alangi apa kang dadi panjangkahku sak wadyabalaku ini kowe sapa Darapasura Gentayuda lan Jayeng Sengara yen pancen kowe iki mau bakal jangkahaning madaning Praja Ndwarawati ngertenono kowe tresnane barang karep kelawan adikku si Permati kaya tresna kelawan Dewi Lara Ireng ya Dewi Warasembadra kekudangane ya ki mau Ratu 100 negara nunggang gajah manggul gada mulane dina saiki kowe gelem ora gelem dadi kekudangane adikku supaya adikku bisa jejer dadi manten edan Rada muntap lir tinentap ko macot patoning ati netra kocak ngondarandir itope mangala cakra
jajabang kawing-wing yes bedhek salah kula buntunge ya. Kowe iki padha bae nampik apa kang dadi panjalukku. Ora bakal semisih ning madene pengarepanku, kowe wani kelawan Wadyabala 100 negara iki. Apa abamu sing tak wedeni ayo. Maju ora gadang mundur jangkah kokop getimu, gelita ndasmu sang gawe.